tak aturke. Ya iya. Sepenting sabar dhisik. Ya. Duh tenan kok cah. Panjakku nek mangan seger-seger kok cah. Apa ndek sura iki berase dontek le? Lho. Wah, panjake kok saya kompak to, Mon. Lah iya. Panjak sinden baru kabeh. Saiki yo melok eneh kok. Ndak metu kok barongan ya. Sapa? Sapa? Iki saiki gak dadi grupe barongan. Iya. Grupe Gilar ngono rantang mbok peseno kaos kok Dino. Sesuk dadi kaos tenang kowe. Monggo. Kasunyatan. Kasunyatan, Bos. Ayo, jan penak. Niki mangke asal nyuwun jambu nih. Wis tak rasani tak arep-arep kok malah sing ora-ora. Nyanyi kasunyatan. Lho, tawanan cah. Gilar Tribudaya. Iya, Piye? Bakal goyang. Salaman. Wah, yang bener guruku ini iki lho. Malah mbok guyu tok kok model kok. Yo! Ayo! Ora gampang nampa Yo! Hey! Ayo! ati wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku wis ninggal sliramu nanging hatiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk kantiku sikat wezo putih durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup ngalekno timbang atimu yo mergo rasa tresno rabi tiba Yo! atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding Gilar Tribudaya. Bagi ngaturakan dunia mawon kunci tempatan kombinasi setunggal profesional audio BK audio matur suwun media utama ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngawurangen aku Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe
kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni yo wis cukup lalekno timbangan yo dosa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumandhe wong liya lan kowe kepisahake tresno Caloro itu ra gaul. Nek ra gaul gene. Ngono kuwi pas ngono kuwi segeding-segeding. Pak ding-ding dung, pak ding-ding lho. Sing ning TikTok terkenal segeding-segeding. Ayo bareng. Kon segeding-segeding malah piye. iya yo ayo Muangkel. Ro lu. Segeding. kiwa kok tengen sik iki kok nek kiwa-kiwane tengen-tengen Ayo penak sing. ayo wong telu kudu bareng mangkel lho. sini di syutingnya papat jentrek-jentrek iso Kiwa potongan sik. ayo Kiwa potongan. wes ayo sembarang ayo Dipasno to, Dik. pasno dadi Dipasno. iki bareng Lah. padha Dik nadane ayo jiro lu Lah situ ngomong. Situ wah. Sunan. malah Anu wae tayub wae. iki lho sunane Mbak Dik napa mang Bu Anu gendrung, kok gendrung. Gundrung gitu Godril Godril. Godril 88 Kok kemen. Godril jalan dor. Nah, masuk. Putri jalan dor sik. Godril jalan Godril dor. jalan jor Medun. Wong 50 iku yo akeh, Mas. Ya. Awak dhewe ngajeni awak. Awak iki dhewe. dhuwur Lah, kancil kok sing duweke kok. iki dhuwur iki kok ya Lah. eh Lah. iki subur iki kancil Lah. matur nuwun Mas Kayak beton. muga-muga rezekine lancar Amin. Saat aku ora mbok takoki blas. Sik aku mangkel karo buke. Wong dagelan telu sing dikei arek sitok. Ya ampun. Iki masa tak tukono karbit dhisik gen mateng. Sing kono kemampuk, sing kene lagian bibit. nah Mas, ampun. Papatku ilang kok iki karek siji. Ya ampun. dadi awak dhewe rezeki wis ana sing ngatur Ana sing ngatur. Loh, aku 50.000 Aku 10.000. Aku 10.000. gitu Kopine angsal. Ning mboten ngangge bubuk niki. Jare bubuke sing larang. Bubuk ning larang bubuk ning Kopi. Ya wis ayo diaturke. oh iya ngene Bur Piye? awak dhewe kan aku wis ning ngisor kowe wis ning dhuwur aku tulungi supaya nek aku munggah gen padha saling menguntungkan simbiosis mutualisme oh teng mriki ning ngisor ae. nggih Cok yuk kanca pradangga diaturke 10 jaran dor Jalukane kok Godril. ono. apa Godril opo? Godril jaran dor nggih. godril jaran dor Jalukane kok aneh-aneh. godril jaran dor Aku lah imbuh. yo oh ayo Mak ayo yuk Ayo buke tayupe nek ono. ayo monggo Ayo, Made ayo. Made tar Made mini ayo Kalau. yuk ayo Bu monggo Bu gerakan Bu yuk ayo Bu yuk Yuk, yuk. Aju meneng kok Bu kersane sae. Kok jelas streaming Mas Media Tama. ayo detar sini joget deh Detar sini sapa? iki apa ora Matur kok. Sendok marak kira-kira yuk durung ketok dadi pikiran
ya Pak lho. Oke, monggo mriki Nayum. Ayo monggo Bu. Sing di omah to. Sing di omah kok celuk ora roh. Ayo. Muser. Wah. Ledek tenan iki Cil. Mantan ledek. Ayo. Jaran dor, Cok. Jaran deh, yo. Ae. Reyoke ambine Ayo Mas. Mas. Sing joget duweni Yo. bojo. Reyoke mangan beling pari. Pentol tembang mesing metuti. Tak kandhani jare ngajak jaran kok dicekeli tok. Sing endi? Kok dicekeli tok. Aku diwaspol aku ra. Lah yo. Piye jan iki? Lho Mon. Sing diketokno waki ngono. Sing dicekeli biru-biru sing dikano. Sing metu fosil watu. Lah yo. Ora apa-apa. Anu tim. Ya. Engko bengi. Engko sampean tinggal tunggu. Kuwi lho. Lah biasane iki ngono. Oh ngene Mas, iki dikei sawetara bonus. Ki kan biyen mriki kan senenge kabudayan tayub. Dikei becak pati. Nah. Mergo iki Sea. Kono iki lho supporter jenenge cocok tok. Lah piye? Apa meh rene iki wedi kok? Ala gulane utang sik kalau dienggo nyawer sik. apa anu tuh gula? Piye kok mau sampe nyawer mikir tuku gula sik? Wis ah nek perkara gula Masa semene kene bose siji tak. Alah muni-muni ngono iki tenan apa ora kok. Mbak Yuku angger ana duwe Mbak Yuku. Nek ana bos mbok aku mbak. Jajal nek ra bos ora kenal. Iku awong nggonmu.
Ayo becak pati buke ndereke joget melih monggo saking kanca Prado. Cil, buke gen gede ngono lho, Cil. Monggo jenengan gendeng. Tembang monggo semonggo. Pasrah. Pasrah yo tambah. Yuk. Ayo, monggo. Lah, Kanca Pradangga, monggo ingkang badhe ndereke kelangan besantai monggo. Panjang. Monggo Ibu Dik. panjang mbok Panjang bocah. Iki maksudmu piye? Monggo karo pajol pojok lambe mingsul. Yuk. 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 Ya yo. becak pati Ayo, yuk. pelakune bos sindene disawer dhewe. saja Sing nyopir. sing nyoba Ya yo. pan santun tatang rama Matur nuwun nggih Bu. Ya. Lala. Jas. Ya. Sebule penak. Kowe mesti kepengen. Becak pati rina wengi datang teli Yuk. Ya yo. golek Yuk. penumpang supaya Cina Eh. ora ninggal peraturane kang wis ana Ya. pati nyata kanggone kuciwa becak kula Ayo, yuk. Tonton mini Terminale wonten sisih pun Mbak Ayu. kowe nonton Ya. kali terminale Kae kita terminale Kutha Pati. numpak becak kula numpak kula Yuk. beli Ya yo. numpak kurun kula bayar ampun niki Purun mawon angger kula boten rugi saper becak wirawiri golek rezeki. Yuk. Sendok berak kira-kira sing durung ketok dadi pikiran. Ayo, yuk, yuk, yuk. Cek. Ya. Resmi krama Ayo. Satri yang kirikas tukang gelung malang susu ekonde Jas. trimo nyawang ning kono wae jenang klalikan kulan aja lali karo agamane aja lali salat lima waktune ya Allah ujung jare belung randa ning kalabang pipimu ana upane atimu piye rasane ya mas ora butuh sing omah loji butuh kowe atine kirim arama bisa krama loro tane lisa lapang lantur suruh banyune aku pengen weruh ning pikir bingung sendok
di pikiran aja wes tenesu marang mringwan Cah Doras metu kono lho. Nggih matur sembah nuwun sedaya pamundutan sampun dipun aturke. Dal aku melok kaget. Apa e? Lah aku meh diselentak. Ana apa? Wong meh nyelentak wong kok aku melok kaget. Aku lagi munggah kursi meh diselentak. Telepon no polsek. Lho kok sandung kok telepon pulsa. Lho tak kira napa ta apa? Kok malah sing ora-ora. Matur sembah nuwun Mas Subur, Mas munggah. Kancil. Ki ngene Mas, matur nuwun wigati awak dhewe matur suwun kalian Pak Riyadi sak keluarga. Nggih. Nyambut gawe cukupi sakmene kripik gedang raja sedang padha rata. Suminten Suramanggala. Cekap semanten atur kawula. Suminten Mloya Mlayu. Nyuwun pangapunten yu. Suminten wonge bento. Oh iya terus ya. Wes bro ngono. Cil, ayo. Ayo ngene bro cukup. Ayo padha tepi marang kewajiban. resmi krama satria dirikan Garam. Ora kaya biasane mon. Lah napa? Biasane guyang-guyu seneng. Saiki ketok sedih ora. Ndarang bareng mlaku terus karo ngandut. Nah, kaya mentok. Ora mentok ya, Til. Pitik abang meh ngendok. Aja dong ngece. Ora ketake wae iki bendaramu. Ayo lek pinter kowe. Sun wae. Mrene to. Maju. Apa itu siapa waras? Waras. Lah dia bengi. Lho, Gol. Kemon. Aku ngerti yen kok kowe ning sawe wit iku mau. Apa? Arep jambu to. Sing mek sapa? Lah kowe mau Nyolong. Lho, kok malah nyolong iki lho. Lek, ambune kok ratus to. Padahal agak seminggu tok. Kowe iki ya ora umum. Ketoprak blandengan meh sesasi luwih. Ra gelem mbah-mbah. Karoku gen metu jamure nek metu karek goreng ngono. Ambune blenger. Lek, aku iki sedih kok malah kegojekan Sedih perkara apa? Ora ngerti karo kahananku dino iki. Lah kok sedih iki ono persoalane apa? Iya lek Kancil, nek kowe ora ngerti mbok menawa wae kupingmu jublek lek. Jublek ora? Ora. Aku ki sedih. Mergo wektu dino iki aku ndargeni garwaku iki mati lho lek. Mengko nek kono bayi iki lair, nek kok garwaku aku langsung jawab terus piye? Gampang. Lah kok gampang? Soal bocah jambang bayi lahir takok bapake, ora usah mbok pikir sing aneh-aneh. Lah. Konono nek bapake kae iki. Lah, bapak itu Rugi-rugi. ada rugi kene. Angge-angge orang-orang. Bukan ada orang-orang. Ya kurang gawe nek mbok ngomong. Sorry. Aku iki lek sanggak kok ngene lho pegelit kok. Kok nyanggakno, Cik. Aduh, aku yo. Sanggo yo ora kono. Lah jare kok nyonggo gegere ngene iki sanggo. Ah, Bocah nyonggo kok ra iso. Nuwun. Monggo. Ngene iki lho sing tak senengi. Pripun, Bapak? Do gelem dolan, Nggih. do gelem menehi panglipur karo Mbak Yumu. Nggih. Ngene iki wis termasuk ganjaran kowe. berarti sok-sok wae sapa sing nyenengno wong akeh entuk ganjaran. Lungguh, Nduk, dinggo lungguh weteng gedhe. Utang. Aja suwe-suwe ngerti. Ripun iki bawa nek lungguh. Aku kok. Aku kepiye lek? Pripun? Ki kira-kira wis duwe padikan jeneng. Kangge niku bedane Aku bingung pirang-pirang bengi ra iso turu. Perkara mikur nek putuku engko lair tak wenehi jeneng napa. gampang. Soal niku gampang mbok terus dipikir. Pamane kok pun nang
jabang bayi walah lahir kok tegak ning gone Wejati. Jenakno sing jenenge bocah kae jenakno Tuti. Kok lahir ning isor Wejati. Wong jaman biyen iku ora ana Bapak. Kowe nek laire cedak Jati. Jenakno Tuti. Mergo cedak Jati. Lah nek kowe, nek Kula nggih umpama kok gampangane duweni wong meteng iki perkara jeneng rasa dipikir bung. Kok umpamane lahir pas ngepasi dina-dina Rebo, ya pas kuwi jenenge Rebo ngono wae. perkara laire Rebo. Perkara lahire Rebo jenenge ya Rebo. Ya Rebo. Lah nek kowe, Bur, ora usah bingung Bapak masalah jabang bayi iki lahir umpama piyambake lageke mangan jeruk lairan sing mentereng. sing mentereng iki wonge mangan jeruk jables lairan Terus jenakno Mas Tu ya gage ya. Umpama mangan jeruk delalah bayi lair. umpama kaya Kanjeng Mang metune ning Wejati jenenge Tuti lah nek metune ning Sewet jeruk Lah nek jeruk apa cangkemmu ana ora. kowe kok seneng iki ayo banter ning ndi Bur, Mana sapa lho ku sapa ya ku sapa cacake kene kok roh terusane. nek lagi mangan jeruk terus lairan jenenge apa Ana sampean kok iki biasane nek lairan ning isor Wejati dijenakno Tuti pamane kok babaran lairan ning dina Kowe sero. ayo rusake kono wis Sing tak bingung iki nek lairan barengi mangan jeruk. carane Terus jenenge sapa? gampang oh iya biasane ngarep apa mangan jeruk lairan dijenakno turbo iki mangga turbo apik kok Aduh lek teman. Aduh lek sumpah. Aduh Kowe aja ini ora Cinta wati ki arep lairke. Ayo dijane mburi. jajal aja Kowe rekam iki ape apa? ayo lorone loro kok malah digarep ngene ayo gendong ayo Gagake kene ta. Lah iya ta. gendong kok Bapak iki nek mboten kula gendeng mboten sakit Sing digunting apane kok? galane Piye Cilbur? Aduh Bapak. Bur. Kowe golek dukun bayi. Kowe golek dukun bayi. Bapak mboten tegas bosok Mati aku. Kowe golek dokter. Kowe golek dokter. sakit nggih Ape mbokmu apa kowe? ketok ndase Bocah kok dhewe ketowo. dukun bayine ngarit ra gelem muleh Digoleki. Syarat jakon rene sing ngomong aku. tak dadayaku belah iki selametku Kowe iki warah-warah atik ngono. piye lah aku yo kepengin roh lho Bapak Roh bocah bedudak kok ngomong. lho tembok suntek barang iku jangkrik terakhir kene wah iki metu tak ngeden malah aku dintut Lah iki piye iki? kamu bojone kok apa Iki piye iki? iku